Tobat, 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 tobat. Wis gratak klutuke. Nah, Gusi Enak ya klasikane deh. untune lara Gusi. Kayak deh mak iti gini, ITS. Kolang kaling sabrangkana Anak maling beli nganggo celana. si ngomong. Soak. Tuku iwak setengah ember. Wong doyana Susune kaber. Ya yang dikenyoti bae ya. iwak bandeng iwak jair. Wonge meteng lambene doer. Dih, wong salane siapa ya? Lagi enak suntumanina Blekutang mangsine ireng. tolit liwen bakawang salan blekutak mangsine ireng tolit liwen sang Ali-ali lang matane. anggur-anggur bakaya wene kutoli geger bae lagi enak sundumanina jenggelek tangi ini sunuruti tindakan yang suku kedepeng netra sengaja ninggalaken padepokan bunga nada sing alamate ana ning desa Prakpagidul Tok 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 tok. Kecamatan Nelosari Kabupaten Brebes sing dadi pimpinane Bung Telek sekretaris Mas Edi Donat tukang syutinge Mas Jen Jenggot Klawer. Bos, Iya bud. kaliang kabur kanginan lir umpamane godong tunibasi ngepange mapai-mapai jalan setapak nusut wulut angadal ayam malas tumeka anak desa apa kini Desa pesantren Bud. des Kelurahan Kalijaga. desane Kalijaga bakatan wingi ning desa payo Desa Maya. baka wingi main ning desa Mayag sekikine ning desa Pengauban Kecamatan Kandang Wedus Kecamatan Cimules. Cimules karo Cibereng. Bos, Iya bud. nyawang gunungnya katone suwung. Lagi ketiga durung udan. Iya iya. Nyawang segara katon ombake. Anginnya wis laut.
nyawang sawah wis pada garing. lubar panen. Alhamdulillah wong Kalijaga diparingi subur kelawan makmur sebab wis lubar panen. Mugi wong Kalijaga diparingi waras waluya jati-jati temaning waluya ora ana alangan lan rintangan. Muga-muga aja nana musibah sing wetannya balik kang etan, sing kulon balik kang ngulon, sing ngelor balik kang ngalor, ana basane selanam slunum selenem. Siluman ora doyan, kuntianak pating cekikik ora nana timbul masalah bentrok lan bendeng ceweng. Sing penting kanggo daerah kian kondusif. Bos, Bud, tekanan ning desa kian cangkok. Desa apa kon mau? pesantren. Desa Kalijaga, kampungnya kampung pesantren. Kita gua arep ngomong gini buta. Ngomong apa? Arep tak kongkon butake. Sok baka wong dikongkon berarti kita ngemban tugas. Kayak wong sapa gua hajat ibu hajat gua ngomong karo bos telek. ngomongnya priwen bos. Paling penting gua sing ngomong iku tuan hajat lanang ke Mas Eko. Si ngomong tuan hajat lanang. Iya Mas Eko kan. Heeh. Baka sore metu buta, tulung jukut ke kebelan, singana ning jeroning omah je. Nangis je. Dudu nangis bos. Wong dikongkon je nangis. Wong anggur-anggur sambel kanggo bocah gotong sampai rayaan saking enake sambel kongkon buang. Di dudu sambel gitu. Apa kone? Minangka kebelan. Tingeling buta saya tua saya budek ya. Maling-malingane temen butane saya tua kupingnya saya sumpel. Wong kokon buang kebel apes blaine ibu tuan rumah kelawan bapak tuan rumah ya. Moga bapak tuan rumah ibu tuan rumah aja nana alangan lan rintangan. Sing dimaksud gue kayak konon. Diparingi waras, bergas, sugia beras, pekakasea masyakas. Bos, Iya bud. tuh makanan di desa Kalijaga, desa kampung pesantren. Ingat maring purwaning daksina. Yen purwa. Purwa singarane gawe kawitan. Daksina. Daksina singarane gawe kawakasan. Kawakasane. Kawakasane bung telek ingsun dikongkon lan diutus kongkon manjing ning tuan rumah. Bapak kelawan ibu biar padang yang pengerawangan bukannya lawang selamat tangkap semblah akening lembeane lenggang akening sukune kelawan ngucap Bismillahirrahmanirrahim yo. Wis manjing. Wis Oli apa kunku? oleh bantal. Sing dimaksud kita kuning lebakin gini. Apa sih? Hari bung telek gue ngongkon buta, ngongkon jukutnya kebel je metu gue oleh bantal. Lah. Apa sih? Hari bung telek ku wonge bagian cilik gak pinter ya.
sing awit si 0 sampai nomor 1 gak berarti wong kreatif, wong pinter. Ari kiyen ning hal prigal kiyen kita kaning bodone temen ya bos. Ya bud. Hari sebenarnya kita njukut apes belaine tuan rumah tepat lawan sasaran. Sebab yang njukut bantal iku arti yang bantal iku anak. Anak konon. Anak. Coba benerin apa artinya buta jukut bantal ku. Pengen krungu. Pengen krungu supaya wong kene ngarti tuan rumah sing dijukut apes belaine ngarti ji. Punten ya Bapak Ali Luis. Ari bantal iku senajan bentuke gombal kelawan kapuk anak artine Pak apunten. Bantal iku ban iku barang. Tal landesan. Landesane wong turu, landesane wong males, landesane wong cules ananing bantal. Oh makanya butaan jukut bantalku. Satu contoh, bakal wong sing wonge ora kiyang usaha nglabrug ngecegane bantal. Wong sing ora kiyang usaha sing urepe males turune kelawan bantal wayahe mangkat usaha turune wayahe jam 3 jam 2 awan ndau tangi. Berarti kan berbahaya bakal wong menungsa ngubege kelawan bantal. Jadi bantal keluar apa kena kunku. Jadi bantal dudu buang bantal buang apes laine bapak hajat sareng ibu hajat. Jadi harap dibuang. Ya jelas. Yang kau disit ga? Priwen sih? Pamitan disit ora bu. Lamun ora pamit kita nih mangkoding bapak TNI ditembak dor ono. Bapak hajat sareng ibu hajat coba milia. Bapak hajat sareng ibu hajat tolong coba tindakan. Pinter. Wis. Pak Bu, kula manjing ning pedalemane sampean ning omahe sampean dudu semata-mata kula lancang lan kumawani ning sampean. Kula diperintah ding bos Telekom kon buang kebelan apes wae. Ananging sampean bantale dibuang ikhlas ridho ta beli. Ikhlas ridho. Kelas. Suaranya kayak Lesti ikhlas. Suaranya lembut, biak-biak teles. Baka sampean ikhlas kelawan ridho kulan jaluk tulung tebusana utawa tebasana buta kanggo saranane wong idung. Sebab gen arep bantal arep dibuang saranane cuman di kidung nanging bapak hajat sareng ibu hajat anane nebas utawa nebus. Mangga sun yen bapak ibunya arep ngupai beli bu beli. Wabi brevel. Ya wis, kian merasa sampean ikhlas kelawan ridho ngupai tebasan utawa ngupai tebusan kula terima. Ana basane suka kelawan terima, sukane sing neani, terimane kula sing deneani. Tadi kian kula arepan ngidung ngaper bantal arep dibuang, dudu buang bantal buang apes lainnya sampean. Pun istirahat pakai ibu narep neani tekenten.
Bismillahirrahmanirrahim. Muji jateng para nabi karo maeng para wali mustajabe kula menungsa. Kula nyuwun kali Gusti Allah, kula nyuwun kali sing gawe urip sinaksenan madam bapak Dede Cahya Herawati kung juatane marawolu juatane marasanga sing nakseni sedulur papat kelima pancer jenenge Luama Sawiyah Amarah Mutmainah. Mugi bapak hajat sareng ibu hajat tinanduran kembang sari-sari sinebaran kembang kamulyan tinanceban pandan kelawan waringin yen pandan mambuna rumah wangi waringin sing bisa ngayomi kelawan keluarga ana ujar basane tirta maruta yen tirta araneng banyu maruta araneng angin kawur dening angin kentir dening banyu bubar luar dewa orang utang na menungsa orang duweni utang yo